kowe Cahayu? Ayo, suka parisuka. Kowe sing nyanyi, Di. Aku sing joget karo adik-adik kabeh. Ngono ta? Heeh. Nyanyi apa kowean? Aku mau nok jero mang wis juara. Apa? Aku dikongkon karo pasar. Pas. Ning taman kene iki ana sendang. Bareng-bareng padha ngobeki prau, diri gendeng, Perahu layar. Paribasane. Asik. Ah. Sik ah. Ya apa? Yo seneng banget ngobeki prau bareng-bareng ya, Di ya. Nggih lho, Mbak. Ning Lah ora disenggake karo Kang Mas Jono iki piye to? Aku tambah diece. Dece, mengko icin genti. Heeh. Di, aku arep njogok barang ora sing ketinggalan ana ing jero kamarku. Ning kene aja ning ndi-ndi yo. Oh, ya wis. Kowe Mbak Yu balik, baru kok mantuk bareng-bareng ya. Aja temen lho, jadi tinggal lho ya. Suwe-suwe ya. Ih, ngenteni nang kene ae. Mbak Yu ku yo ngono ana sing kari. Wong mau lho ya wis dikandani. Aja ana sing kari. Lah dibawa kabeh. Ngene iki seneng-seneng nang kene malah. Heeh. Malah ngenteni suwe iku. Dik, tapi kok suwe? Ya wis. Ayo ditututi ayo. Ayo. Aku sedih lho tuhae kok ya padha ngalih kabeh iki lho. Condrasani, Tandra Lupi. Lho aku ditinggal. Mbak Yun telono. Batinku tetep ora nerimake menawa sing jumeneng nata utawa nalendrana jenggala amilu eling dhewe kala semana nalikane tanding yuda kelawan Singoyudra ora ana sing bisa gawe patine Singoyudra mung kejaba lawa ijo nyatane sing jumeneng ratu ana jenggala kok dadak amiluhur yen kaya mengkono aku ora bakal narimake yen jenggala kanthi kahanan ayem tentrem jenggala bisa tentrem yen amiluhur lengser dadi ratu yen amiluhur wis lengser dadi ratu sing jumeneng ratu ana jenggala ora liya ya pawongan kaya aku lawa ijo yen kaya mengkono jenggala bakal tak gawe karang abang
Cahayu. Nggih kula. Kok dadak ana ing tengah dalan awakmu dan tetangisan ning apa? Madose sederek kula tiga wau. Kula kenging ngrantos kula lah kok kula malah ditinggal to Kisana. Awakmu ditinggal marang sedulurmu sing cacahe 3. Jeleres menika. Sejo karepmu ape nang ndi? Ajenge wangsa teng kene praja menika. Praja ndi, Nduk? Kula. Iya. Kula niki mantune Ami Luhur wonten ing Jenggala menika. Kowe iki salah swijine putra mantu ning Praja Jenggala. Nggih. Kowe iki putra mantune Ami Luhur. Mapan kebeneran Nduk ning papan kene. Ya iki kang bakal dadi wiwitan aku gawe balas dendam marang Ami Luhur. Nyuwun sewu njenengan kok balas dendam kalian kula nyebut-nyebut asmanipun Rama Ami Luhur. Njenengan menika sinten? Yen kowe durung mangerteni sapa sejatine aku ya aku sing jenenge Lawa Ijo, Nduk. Wonten gandeng cenenge napa njenengan dendam kalian Rama kula? Krana pokal gawe mara tuamu ya Ami Luhur. Aku ora dadi ratu ana ing Jenggala. Saking lamise lambene Ami Luhur nganti para nayakane praja padha percaya karo Ami Luhur. Nggih mbok ampun ngoten to, namine pilihan menika lho nggih sak senenge tiyang. Ampun dendam kalian Rama kula. Nanging sing duweni jasa gedhe ning Jenggala iku ora liya ya aku. Mergo nalikane aku tanding yuda kelawan Singalodra, aku sing bisa gawe patine Singalodra. Ning nyatane mara tuamu sing dadi nata ana ing Jenggala. Yen ngonten, kebuku kula menika anak mantu, kula ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng panjenengan nggih lho Ibu. Sadurunge aku melu tak sapa sing dadi aranmu, Nduk? Kula Candra Kirana. Candra Kirana. Mapan kebeneran, Nduk. Yen kowe nyata-nyata putra mantu saka Jenggala, putra mantune Ami Luhur. Mula kanggo bales dendamku marang Ami Luhur dina iki, Candra Kirana bakal wujud dadi keong. Ami Luhur. Ngertenono. Yen wis kaya ngene, laju lakune Lawa Ijo ora bakal den tolak. Yen kaya mengkono bakal tak gawe Karang Abang Jenggala. Candra Sani, Candra Lupi, Candra Luki. Kok sliramu mentolo ninggalno Kang Mbok to, Di? Iki kan suarane Mbak Yu Kirana. Nang ndi wonge? Hah? Masa sene? Kowe bingung goleki aku to, Di? Mbak Yu, nen ndi men? Mundur, dilengen ana ing pinggire kali kuwi lho. Dilengen kuwi lho, Di, iku aku. Alon-alon. Mbak Yu, sampean kok dadi ngene? Iki apa sampean? Lah gara-gara mbok tinggal nganti aku ketemu wong jahat. Njur aku disabda dadi keong kaya ngono lho, Di. Oh, alah Mbak Yu, kok jike nasibe sampean? Ya wis, Dik. Ayo digawa nang omahe. Iya, ayo. Ayo bebarengan.
padha lumaksana tijane wong anyar katon. Wedhawang ana ing tapaking angkasa dumunung ana ing telenging godha. Jumlorot lir kadyandan jawah ana ing jagat Madyapada wujuding Bathara Hendra. Bot-bote dititipi bocah papat dening Adimas Amiluhur. Jeneng bocah papat dolan kok gak mulih-mulih bocah iki dolan ana ngendi? Yen nganti ana apa-apa gek sing dipaidu Dimas Amiluhur ora ana maneh mung kejaba ingsun Bathara Indra. Gek lunga ning ndi bocah iki? Tak rewangi desa madesa gunung magunung anggonku goleki bocah papat durung ketemu. Duh Gusti, paring ngono pitedah. Kepiwasan Rama. Kowe iki dolan nang endi wae? Tak goleki sedina muput ora ana. Kowe iki ning ndi wae? Mengko yen ana apa-apa aku sing dipaidu karo Kanjeng Ramamu Amiluhur. Ngeten lho Rama, kula wau kan kali adik-adik kali Mbak Yu teng taman. Terus Mbak Yu niku pamitan. Si Candra Kirana? Nggih. Pamitan piye? Pamitan terus enten sengkari, terus budal, terus kula dolekipun mboten enten dadi ngeten iki. Iki wujude Candra Kirana? Nggih Rama. Aduh Gusti. Rama. Kok bisa si Candra Kirana wujud keong emas iki kok bisa nalar-nalare kepiye Genduk? Mbak Yu Kirana niki wau teng dalan ketemu tiang jahat. Terus disabda dados keong iki. Si Mbak Yumu Candra Kirana? Nggih. Wong jahat kuwi sapa? Badhe kula jarwakaken nggih Rama Indra. Rama, napa inggih ta wonten pawongan kang paring asma Lawa Ijo menika? Ana, Lawa Ijo kuwi ana. Wong Sekti Mandraguna kuwi musuhe Kanjeng Ramamu nggih. Kula wau kepanggih kali Lawa Ijo. Banjur Terus dendam kalian Rama Amiluhur. Njur kula didadekaken keong kados ngeten lho Rama. aduh Gusti, kurang ajar Lawa Ijo. Ger Candra Lupi lan Candra Luki tak tampanane ngger kowe bali mulih ya nak ya. Nggih, niki Rama. Iya nak ya. Tak pamit nggih. Iya nak mulya Ayo, nak. Hati-hati ya nak ya. Rama Indra. Iya ngger. Kula pengin dados menungso malih Rama. Yen kula kawujudan keong garwa kula menika pripun yen badhe madosi kula. Iya ngger. Candra Kirana Dalu. senajan toh kowe wujud keong emas tak suwunake marang Jawata ingkang pinasti ngger. Nggih Rama. Muga-muga kowe bisa wujud manungsa maneh ya ngger. Nggih mugi-mugi kemawon. Sabar sauntara. Kowe Nggih, bakal Rama. bisa ketemu karo garwamu Panji Asmara Bangun ya ngger. Duh Gusti. Gusti ingkang pinasti, ingkang murbeng jagat. Paring rausada dhateng anak kula. Sigaluh Candra Kirana ingkang wujud keong emas. Wujudaken jalma menungsa malih Gusti. Supados saged kepanggih kalih garwanipun si Panji Asmara Bangun. Iya. Nek nganggo cara kaya ngene, tangih tamun ngger kowe bisa wujud menungsa. Kowe bakal
tak deleh ana ing Karang Perdesan. Muga-muga ana wong sing welas marang kowe, sing ikhlas nulungi kowe. Kanthi wong sing ikhlas nulungi kowe, Ger, kowe bakal wujud bali dadi jalma menungso. Galuh Candra Kirana, Ger. Ji Rama Indra. Piye anggonmu ndak prendake narik upeti utawa narik pajek ing Karang Pradesan? Sedaya sampun ngumpul upeti menika, nanging enten salah setunggaling kawula dase utawa tiyang desa niku dereng bayar nggadayu kok larine awelek Gusti. Duwe bojo apa rondo? Wah, niku kula mboten paham. Kadose rondo ngoten. Kaya ngono. Nggih. Kowe anggonmu nagih ning ndi wae? Sampun mubeng Gusti. Nanging setunggal sing mboten bayar Gusti. Namine Paimo Gusti. Paimo. Omahe niku ten pojokan. Kula priksa tetep mboten saged bayar. Kaya ngono. Nggih. Lambang Jaya lan kowe pisan. Nggih Gusti. Nomor 1 ayo tumuju nang Bale Wismane Mborondo. Monggo. Ayo. Gusti. Aku golek iwak, golek nembok kowe. Kaono iwak engko mbokku sakno lho. Mbok. Mbok nek aku gak oleh iwak mangan apa? Muga-muga ana sing kena dipangan. Loh. Ku apa kuning-kuning iku? Kok api? Kok iso ngomong? Aku wedi. Lapo wedi? Awakmu kudu dudu wong ta? Aku wong. Engko elek. Aku gak elek iki aku. Kon sapa? Aku. Iya, Aku keong. kok iso ngomong? Lho aku keong pinter kok, keong sekolah. Saya tak jopoke. Yo. Alon-alon. Alon-alon sing alus ngono lho. Aduh, aja kasar-kasar. Apik Aku kecilik sampai aku besar. Aku gak ero keong ngene go wedi. Yo iku keong mas, cantik ta? Iki keong mas. Lak seumpama tak gawa mule tak belek gak apa-apa ya. Aja dibeleh. Kena apa? Gak eman-eman to aku cantike kaya ngene. Kamu cantik ya. Aja dirangkul nemen-nemen ambumu lho. Masa sih? So. Iki lho sedep. Aja. Endel. Terus aku iki kate mau apano? Nah, aku umpama aku njaluk tulung ngono gelem gak? Njaluk tolong. Dek. Aku iki susah uripe ambek mbokku nang omah kok awakmu njaluk tolong.
Ya gak apa-apa, aku maem sembarang-barang. Maem sembarang-barang. Tak peluk ya. Aja dipeluk-peluk ngono. Aduh. Nek apa? Sing apik to lek gendong iku. Pipisku. Kono dereng wayahe ngerti ngono-ngono aku. Aku kaget. Awakmu apa iku jenenge? Awakmu kok iso dadi koyo ngene? Jenengmu sapa? Aku jenengku Joko Bodo. Aku arep mbok gawa mule. Awakmu gelem tak gawa mule ta? Aku lek mbok gawa mule gerak engko mbok masak. Loh, lah aku gak duwe iwake. Oh ya aja to eman-eman dagingku lho lembut. Lembut. Lho nek gak oleh tak pangan terus tak gawe apa nang omah? Ya dieman-eman digendongi ngalor ngidul ngono ae. Ngono ta? Ya wis melok aku mulai ya. Aku melok ya. Gendong alon-alon. Gendong. Kerik kabeh mbok lus-lus gegerku. Halus. Ya saya melok aku mulai ya. Ayo. Bayar pajak. Aku ora nyekel duwe. Apa maneh sing tak gawe bayar pajak? Sing tak pangan wae gak ono. Kaya kebangetan temen urip. Aku keloanan. Anak siji Joko Bodo tansaya suwe tansaya lapun tak rasa-rasane kaya nemen uripku. Pamane bojoku seorang. Yo. Kang ngono seyo yo. Rika lho gak esuk, gak awan, yo gak sore, yo gak bengi tengah wengi. Sak ruku aku dadi tangga Rika lho. Kok nangis saya lapo sih? Tak pikirno iki ngene lho, Kang. Wayahe bayar pajak. Aku durung nyekel duwe. Apa maneh Gusti Patih iki nek narik pajak kaya ngono kasare. Ngene lho yo. Ancene dadi wong gak duwe ku ya sara, ya susah. Apa maneh nek wis wayahe bayar pajak durung ana duwe. Sapa wonge gak ngersula gak nangis. Ning nek Rika terus nangis, ngersula, kapan Rika gelem njaluk nang sing Gusti Kang Akarya jagat. Alah, gak kurang-kurang anggonku memuji nang kersane Gusti Kang Murbeng dumati. Yo. Kapan aku diparingi rezeki iso bayar pajak mentok dene blok rasane atiku ngono. Ngene lho yo. Engko mbok menawa nek Gusti utawa raja rene sakandane narik pajak. Wong aku ya ana tangga kanca situ iki ya ana. Ya semaya engko tak rewangi semaya aja sampe rajane muring-muring ngono lho yo. Ngono ta. Tet, ngapa sih mbok mau nangis terus?
Ya kandhanono. Mari. Sampeyan tak kandhani, Mbok. Sampeyan umpama ana wong nagih rene, kadang sampeyan ya kaya ngene ya. Bener omonge aku Kuntet. Yo ayo semono lho. Lho, Mbok. Ono daya, Mbok. Daya, Mbok. Monggo. Monggo pinarak. Aman saya ngomong terus kan tak tuwene. Nggih, Gusti. Mbok. Awak peno iki ora mbayar pajak wis suwe koyoke. Ngapunten, Den. Napa kula damel bayar pajak sing kula tedha mawon boten enten. Mbok. Iki dina iso gak iso sampean kudu mbayar upeti. Ngapunten sanget. Kula kok ngrencangi utawi melani mboten wong kula niki sanggine. Saken niki rinten kelawan dalu saged namung mular mawon. Kon tanggane. Nek kon dirasa welas, kon dirasa sano. Kayono cek mbayar upeti dina iki. Lah nggih, wong kula ki abang dereng bayar. Oh, bangsat. Bangsat. Den, pun ngaten napa, Den? Mbok niki pun sepuh. Sampeyan ku nggih mesti kadhawelan. Iki mboten boten nyambut damel. Ngoten lho. Saindenging tlatah Wonosegoro. Mung mbok rondo sing ora bisa mbayar. Ateges nantang peraturane Raja Pranata. Roa. Ngomong supaya ayu. Aku napa saksine. Kula nyuwun tempo. Apile setunggal minggu mawon. Kula saged batas yatra damel bayar pajak. Kenek tak percaya mamu. Kula minangka saksine. Pirang sasi, pirang dino. Sak sasi. Nanging Lambang Jaya Nggih, Gusti. ditanono yen to tangku aku sing nagih kowe Nggih. ora dikei duit. Omah diweke tanah disita. Ngoten, nggih, Gusti. Heti. Tinggal bae, ayo. Monggo, Gusti. Sampeyan lungguh. Solusine apa sih, Dek? Tonok daden sing kaya ngene kon gak iso. Ngene lho no. Yo sabar ae. Mbok menawa Gusti Kang Akarya Jagat wis wayahe tempone rika bayar pajak. Rejeki pati jodoh menungsa gurung ana sing ngeluh. Gusti Kang Akarya Jagat sing ngerti. Boy! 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 Mbak! Mbak aku nemu keong, Mbok. Paling-paling teko diae. Aku mang teko kali. Terus Aku nemu keong. lah terus kok gawe apa? Bekecok kaya ngono. Iki keong, dudu bekecot. Gawe apa? Iki dimasak enak, Mbok. Kileng-kileng. Apa Mbok emas le? Kaya emas. Kaya emas, Mbok. Heeh. Didol lele. Aja didol. Lah kok iso ngono? Keonge ancene ngono, Mbok. Aku kok wedi. Aku mang pas nemu nang kali lho, Mbok. Iku curhat keonge, Mbok. Curhat piye? Curhat aku tulungen ngono. Kok njaluk sak njalukmu tak kei, tak turuti ngono, Mbok. Keong. Keong. Piye, Mbok? Kowe iso ngomong tenan apa piye iki? Ancen iso ngomong, Mbok. Lho, Mbok. Oh ngono.
kowe melu aku. Yen dikeparengno aku nderek simbok ya aku gelem. Mbok, nek iki digawe jangan sop enak paling, Mbok. Aja dijangan sop. Arep tak dol ae ya. Aja didol. Mbok. Digawe jangan yo gak gelem. Katire kodol gawe kebutuhan yo gak oleh. Iya. Ngene ae, Mbok. Iki ayo digodhog didol kaya kreco ngene, Mbok. Bapak kok malah kaya ngono ku lho. Ngene lho, Keong. Piye simbok? Utangku akeh. Aku bar ditagih Gusti Patih aku ora duwe duit aku semoyo. Aku krasa kok simbok. Mula kuwi aku melu mulih si Joko Bodho. Ngono. Pokok janji ora didol, aku ora dimasak, bakal tak bantu apa panyuwunmu, Mbok. Ngono ta? Ya wis, kawon aku tak nang sawah, ayo nang sawah. Ngono ah. Heeh. Iki ya tak gawa nanti, Mbok. Joko Bodho. Nang tunggu. Aku tak budal nang sawah ambek mbokmu, ambek Guno ya. Heeh. Sing hati-hati nggo omah. Iya, tak tinggal nang sawah ya. Ya, Mbok, hati-hati yo. Janganan. Hati-hati yo. Loh, aku wetengku lesu Joko Bodho. Simbok apa ora masak to? Loh, simbokku digawe masak gak ono, gawe blonjo lo gak ono Yen ngono aku ndelok pawonmu kaya apa to nganti kok menungso ora branding apa-apa iku lho. Ya wis tak terus nang pawonku ya. Ayo. Joko Bodho kan iso maem mesakake. Tonggo penong lari ambek aku tok sih. Lho. Dok. Aku sing masak, Mbok. Lah, kon ku temen ta. Oleh ndi berase, Nak? Aku gak duwe beras blas. Aku sing masak kok ya. Lah ya oleh ndi beras? Nek awakmu masak, senajan kon butuh jenenge menungso iso ae. Ning asal usule beras iwak itu lho kok iso duwe kok teko endi? Berasnya mangakan aku tutuk sawah. Iwake tutuk kali. Oh, mangkane tak dang. Dan delondet iwak leli. Mbok, iki mangun dimasakno keong. Lho. Kon aja gedabrus. Kandhane. Lah wong keong kok iso masak sih kon. Lho iya. Lah nanti saiki keongmu? Sik. Nanti. Saiki keongmu ndi nek iso masak anjen? Keongmu nanti. Lho iku. Lho, Mbok. Ono arek payu kok. Kene, Nduk. Jajal tak takoni. Cek. Iki bener kowe sing masak. Kula sing masak sih, Mbok. Terus beras barang ki teko ndi? Ya saking kula. Aku gak duwe duit blas iki wayahe
bayar pajak aku ora iso mangan kaya ngono. Sampun kuwatir tenan jenengan. Niki damel bayar upeti. Duit semene kae. Nggih. Mbok wae. Nggih kula parini. Nuwun jodho. Sawase aku ora tau nyekel duit. Duit temen. Soge. Sampun muwung. Yo bayar pajak yo. Mbak, soge aku meneh tukono pizza, Mbok. Gaya apa? Pizza. Pizza iku apa, Dek? Ada dukur-dukur Pak Mbokku gak ngerti pizza. Karo, Mbok. Pulsa. Pizza. Meneh tak tukono gayam ae ya, Nak. Gayam, Mbok. Simbo. Ya suwun ya, Nduk. Nggih. Niku damel bayar pajak. Sisae mengke damel jenengan dahar kali bapak. Kali si Joko Budo. Oleh aku takon karo kowe. Nggih mboten napa-napa. Sejatine kowe iki sapa? Kula Candra Kirana garwanipun Inu Kertopati. Mantune Prabu Amiluhur saking Jenggala maneh. Boten kados kaya mangke. Monggo jumeneng mawon sampun kados mengaten. Ngapunten. Kula nek samu jajar kali panjenengan awon. Boten. Mbok, Monggo jumeneng mawon. ngatep yo ayo ngatep kae. Kula keputang budi kalian putra jenengan bapak kalian Simbo. Yen mboten mergi si Joko Bodo, kula mboten wonten ing mriki. Ngono, ngoten. Kula tak pamiten lebet sekedap nggih. Nyuwun sewu. Diginakaken lho nggih. Masalah gak nyono-nyono. Peno bejo sewu kemayangan temenan lho. Joko Bodo ki nemu nggo endi kok nemu wong wedok ayu. Aku mak yo nemu nang kali lho, Nek. Lho, Kok iso kaya ngono ya? Duh. Umpamane iki kok ditarik bayar pajak iki tak bayarno ya, Mas. Bayarno kabeh mbok nek mari nang kowe ya. Iya. Nggih, Bet, monggo. Pok, tak pikir iki wis sasasi. Nggih. Iki dina bakunaku mrene nage upeti. Ngapunten. Bayarno mesti 10 tahun timbangane. Saenten yatra niki kula paring. Tibake wis ana, Mbok. Nggih. Ya tak trima. Matur nuwun. Punggawa. Iki dina duit ayo dipasrano nang Gusti. Nggih. Nang Wonosegara. Nggih, monggo. Mbok, aku nyuwun pamit. Ayo Punggawa. Tet. Kaya ketoprak. Mbok, kula numpak. Yo. Terus piye iki? Ngene le. Nggih, Mbok. Sementara aku sak keluarga iki aku tak nutupno penggaweanku nang sawah karo tanggaku iki kon mongen iko mang keongmu. Aku tak pamit ya, Mbok. Iya. Iya, hati-hati Joko Bodo. Bodo. Iya. Rek, sakno rek wis gak gablek. Rupane elek. Ayo Kang ditutupno penggawean iki. Nuwun ta, Mbok. Ayo.
Pamikirane kaya ngono piye? Coba kamu Kanjeng Rama dawuh marang kowe sedidik wae. Apa ero dhewe yen awakmu iki garwamu sedeng marang wong lanang ya. Semerap langkung Kanjeng Rama. Ero dhewe tenan. Leres Kanjeng Rama. Kowe ero. Oh, saksine. Saksine. Nggih. Lah kowe Kula ugi mangertosi. kok ya ora mbok tuturi, ora mbok omongi. Sampun. Ning wis mbok omongi, Kula sanjangi. Mending nek selingkuh niku mung dilus-dilus ora mbok suwe. wah. Dina Kertopati. Jih Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ki bakal duweni penjaluk marang kowe. Upadin marang garwamu. Ora bali-bali yen burung ketemu marang garwamu. Yen kowe ora gegandengan marang garwamu, aja pisan-pisan kowe mancik ing kraton Jenggolomane. Kepiye nggih? Dina iki kowe budal. Aja bali-bali yen burung ketemu marang garwamu. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ini kok banyu mili. Ora ana beda apa-apa. Sing ati-ati nggih Kinu Kertopati. Kowe. Sakloron. Tutake. Tutake saka kadoan. Kula nderekaken. Derekno. Kertopati mbok menawa ing tengah dalan ono nek tarang landhepe sing sabantu marang kowe marang Sangoni kula. Lho. Lamane damel maem napa? babakan sangu gampang. Mampira mbok warung endi ae. Iki Ratu Lembu Amiluhur. Anuan. Sing ngembat ku sering adil ning kraton Jenggolomane. Nggih. Dan Padah. ayo. Ya. Ya. Kados pundi ramane? Yen menawi putra panjenengan Kinu Kertopati yang menaksir dinten kalih dinten kepanggihan lan garwanipun boten menapa-napa. Ini garwa. Sampami boten kepangkat pundi ramane?
garwa ingsun. Inggih. Ning aku iki ora tega. Tak colake ndase tak goceki buntute. Lajeng kados pundi? Ayo disawang saka kadohan. Ayo ditutake sawa kadohan. Ndi papan gununge Sekartaji Galo Candra Kirana. Menawi panjenengan ngendika ingkang kados mengaten, sumangga kula jenengan bangsa. Bombong jroning atiku. Lamun keturutan apa sing dadi pangidam-ngidamku, aku kudu iso mbales lorone atiku marang Amiluhur. Tak wiwiti sangka putra mantune kang sinebut Candra Kirana. Nganti temekaning saiki ana ing jenggala Manik Katon padha kisra Amiluhur bingung jroning pikiri. Merga mikirna ning ndi papan dununge putra mantune kang sinebut Candra Kirana. Ora ngerteni sekabeh ku mung pokal gawene lawa ijo kanggo mbales lara ati jroning atine lawa ijo. Yen wis Amiluhur rumangsa bingung jroning pikiri, kalamun tan suwe-suwene bakal tumekaning pati. Ora liya sing dadi ratu ana ing jenggala ya lawa ijo. Lah yo nang tengah dalan ono wong ngomong kecebret ijen. Bangsat keparat. Tanpa tetembungan, tanpa kenal sapa sejatine dadak kowe ndepok-ndepok ngepuk ana ing ragaku. Sapa kowe? Ha? Oh, dadi kowe kepengin ngarteni jenengku sapa? Ya, sapa sejatine sing dadi arep? Aku melok takon balik. Awakmu sapa? Yen kowe durung mangerteni sapa sejatine pawongan ana sing ngarepmu. Ya iki kang duweni aran Lawa Ijo. Oh, kenalno. Sapa? Aku Buta Ijo. Lho, kok Buta Ijo? Lah kono Lawa Ijo. Ayo, sapa iki? Jane kon iki sapa? Jenengmu kok gawe apa kolor ijo iku genderuwo. Lek ndelok pasuryanmu wandamu kae iki jenenge Jogethuk. Jogethuk. Aja ngablak. Angger muni, saur manuk anggonmu ngomong jenengku duduk Jogethuk. Sapa? Joluwe. Joluwe. Ya. Hus. Kok melok hus aku? Lah iya. Le dhewe. Oh tak? Lho. Atenge. Lho. Bresen. Kasih to. Aja ngejak guyon. Aku nang kene. Kowe kene. durung tau tepung ambek aku nalke kon kepethuk sepisanan ngejak guyon ning tengah dalan. Gak tau tepung ya apa sih nek sak rombongan kanca dhewe kok iso. Ngene ku kok kenal goblok. Iki kok cerita aja ngomongno babakan sing sawis lan sadurunge. Kok apa-apan gak kenal ah? Iya. Gak kenal aku. Lek kowe gak kenal sapa sing dadi aranmu? Nduh, lah jaremu mang. Jogethuk. Nduh. Ya gak apa-apa mbak jeneng Jogethuk, jawab sembarang wis. Apa kate ngomong apa? Kon ge ngomong aku ora iso ngomong. Todang. Arep nanti kowe ning papan kene? Aku ngetutno bendaraku. Sapa bendaramu? Bendaraku? Inu. Hah? Inu. Ini ku dagelane Dutaku Suma biyen goblok. Sapa? Hah?
Aduh, kok njok plak-plak loro goblok. Kono Pak Bendara mosok lali. Lah iya. Raden Inu Kertajaya. Aduh, Kono ya goblok Inu Kertasana bener. Ngono lho. Ngono, nggih. Lek kanca lometan lambemu ning papan kene, bakal tak longgok getimu. Aja ombo-ombo, abakmu gak enak ambune. Aku ngoten bendaraku Raden Inu Kertopati. Sing ndi pawongan jenenge Inu Kertopati? Ha iku. Iki. Den, masuk. Monggo. Masuk. Di sana Ya. aku arep takon apa kowe iki ngerti ning di papan dununge Mbok Rondo. Sadurunge tak jawab apa sing dadi pitakonmu. Ning aku arep takok sapa sejatine awakmu. Aku Inu Kertopati saka Kraton Jenggala Manik. Dadi kowe iki salah swijining putra Kraton Jenggala Manik. Iya. Sejolan karepmu. Tuju aku krungu kabar yen Mbok Rondo kuwi nduweni keong mas. Aku goleki bojoku, mergo bojoku kuwi oncat saka Kraton Jenggala Manik. Eling-eling dheweke iki ya iso Mancala Putra ya Mancala Putri. Mbok menawa bojoku ana ning papan pandongan kuno. Yen kowe takok dununge Mbok Rondo, ning tlatah kene ora mung siji Rondo, ning atusan uga iso ewonan. Inu Kertopati. Ya. Yen kowe wis kepethuk marang Mbok Rondo kuwi terus njur kepiye karepmu? Aku pengen weruh jarene kuwi iki nduweni keong emas. Nah, keong emas kuwi sing tak kuwatirke iki ya bojoku. Kowe ngerteni sapa sejatine keong emas iku ngerti apa ora? Babar pisan ora mengerteni yen nanging aku nduweni firasat yen bojoku kuwi iso Mancala Putra ya Mancala Putri. Sadurunge kabeh tak jawab, ning ana kedadean apa nganti kowe keroyo-royo goleki bojomu? Nalikaning garwaku isih karo aku Candra Kirana wani tumindak sedeng karo Prabu Klana Sewandana saka Kraton Bantarangin. Tak tundung saka Kraton Jenggala Manik. Aku ora bisa balik nanggone Kraton Jenggala Manik yen ora nggawa bojoku. Iku dawuhe Kanjeng Ramaku. Mapan kebenaran ning papan kene. Inu Kertopati. Yen kowe nyata-nyata putrane Amiluhur ana ing Jenggala Manik, mapan kebenaran. Yen kowe kepingin ngerteni ning ndi papan dununge bojomu kang aran Candra Kirana, kowe bakal tak weni roh. Terus yen wis pedhok apa upahmu marang aku? Apa wae sing kowe jaluk upahmu apa wae bakal tak turuti. Bot-abote aku tresna karo garwaku ya Candra Kirana. Yen aku iso nuruti sekabeh karepmu ning upahe mbok ora mbok wenehi, cilaka kowe le. Ya. Inu Kertopati. Yen kepingin roh dununge garwamu kang sinebut Candra Kirana, coba tak deloke ning EPP-ku. Kowe ora iso ndeleng apa kang ginambar ana ing EPP-ku. Wong dasar kowe wong bodho. Wong ora duweni ilmu Jaya Kawijayan. Ora bakal bisa ndelok awakmu lek ora aku. Nek gak sampean gak iso ndelok. Gak iso ndelok. Wong iki tak gambar sembarang iku apa jare aku? Apa jaremu no? Iya. Aku tolong gambarno meneh metu pira meneh rek. Lah kok mblakrak nang togel gam. Iso ndelok. Inu Kertopati. Piye? Kowe kandha duweni firasat yen dununge garwamu iku manggon ana bali pamahe Mbok Rondo. Saka panduluku pancen bener. Bojomu manggon nggo bali pamahe pawongan sing jenenge Mbok Rondo Liman. Ning kuno uga ana dununge kang sinebut Keong Mas. Yen kaya ngono kanggo sarana kowe nemono garwamu Candra Kirana, kowe bakal tak weni syarat lan sarana.
kanggo sarana kowe nemokno garwamu Candra Kirana. Inu Kertopati. Ngertenono. Salah suwijine barang iki gawon. Buane ngarep omahe Mbok Randha Liman. Ning kudu bakal kawiyak wadine Candra Kirana. Apa sing dadi penjalokanmu bakal tak turuti. Bote aku tresno marang garwaku Candra Kirana. Nek ngono, ora kesuwen aku tak budal nang omahe Mbok Randha. Gage nang budal. Wujudna apa sing dadi kekarepan? Ora Abdi. Ayo budal. Kowe gandang budal. Oh bangsat. Ami luhur. Putramu si Inu Kertopati uga minangka sarana aku kanggo mbales lara atiku. Ami luhur, kowe bakal tumekaning pati Ami luhur. Kepengin kepethuk karo Kang Mbok Candra Kirana. Nanging Kang Mbok Candra Kirana durung mangerteni sapa sejatine Jaka Putu. Merga durung titi wancine. Oh. Kang Mas Inu Kertopati. Aku sing dadi musuh. Saiki ku dina becik. Dina Kemis Kliwon malem Jemu Legi. Mangkane ayo padha cegalek, aja kok dupe saiki tangga wis iso bayar pajak. Ngono lho. Iya, Mbok. Yo, Kanggo sementara iki mlekane omahku kene ae. Ya gak apa-apa. Ya. Wong melekan iku aja syukur-syukur melek ae. Malam jual ya ayo ndedonga nggo jerone ati lan sak jerone batin. Ndonga muna iku nek krungu tangga guru karuan oleh seneng. Makane ayo ndonga jerone batin tangga cek gak ngerteni. Ngono lho, yu. Ya, aja dupe saiki riko iku wis iso bayar pajak seneng atine. Seneng ya seneng. Tapi jek ana sing tak angen-angen. Apa maneh sih, Mbok? Yo, kanggo sementara itu ora tak ucapno. Wah, simpen jerone ati. Yo. Ayo ndonga. Iya. Ambek melekan supaya awak dhewe aja sampe ana apa-apa. Ngono ta. Dina becik jumakeli pas jumalegi iki. Ya lampune kok pateni ne. Lah nek gak dipateni ake wong loro.
ndi ae sih, Duk? Teko ndi ae piye aku mangan nang pawon. Mosok aku ambek mbokmu melekan kok. Wis tunggoken baku nang kene ya. Terus tak ubreh sing gawe lerembokku. Ngono ah. Ten ono kene lho, ten. Iya. Det, ya apa iki, Det? Ya apa iki? Kok iso Sabar ae dhisik. kok iso Joko bodho sawangane ngono. Iya. Gak kena disembarangan. Iya, temen. Arek iku was kita. mbokne digawe kok ngono lho. Det, kondo Det. Kenapa, Pak? Ngeten Ngeten lho lho. niki wau. Napunten saderenge kula wau melekan. Eling-eling niki dinten Kemis Kliwon kalih njagi keseger warasane raga sedaya cek boten wonten napa-napa nggih. Ananging mbok niki matur ngoten numplek niki wau. Duka kenging napa? Si Joko Bodho ndi? Lajeng kirangan kok matur sisiten wau. Golek sing ganggu gawe karo si Mbok. Nggih. Joko Bodho. Wah, ya kepodokan pindho. Ya apa ini? Ngono ta? Iya. Kano siji loro yaiku Mang Ki Kertoparti. Sing garai lorone mbokku. Gak peduli sapa kon. Rinio. Tak tandangi pisan kon. Sopo aku. Ojo kirang gemuyu olehmu gawe mbokku lara. Terus sing kok jaluk apa? Sing tak jaluk geger geden. Gawe lara mbokmu sapa? Aku ro wis tak intip, Mang. Apane? Kon nyawur-nyawur. On sing merintah. Pancen aku sing merintah arek-arek tak kongkon nyawur on sak jerone omahe Mbok Rondo. Tuju aku goleki garwaku ya Candra Kirana. Aku gak trimo. Kon gak trimo? Gak trimo. Terus jalukmu apa? Jalukku saiki kon kudu mati. Ayo ditentono ning papan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahe ana ing Yo. bandar. Bukan bodom. Trimon aji saka belang pomonte. Joko Bodho. Aku ngerti yen kowe durung wayahe mati. Urip kowe Joko Bodho. Goleki sapa? Aku ngeleki mbokku. Hei, kowe apa pan Joko Bodho tenan? Iya. Ora bisa ngapusi karo aku. Aku kena apa, Mang? Kowe mati ning ndeleng netramu karo Malah rupa. Kok kaya mripate adine. Adi. Kowe ta? Iya. Kok nganti nylamur laku dadi Joko Bodho ati ngapusi Kang Mbok
Candra Kirana. Ora. Aku ora kape ngapusi Kang Mbok Candra Ning Kirana. kasunyatane kowe dadi Joko Bodo, Adi. Ngeten. Kula niki kepengin ketemu kali Kang Mas Inu Kertopati. Inu Kertopati. Yo kene karo bojoku. Soale Kang Mas Inu Kertopati sing nyantet mbok nganti kaya ngono. Kaya ngono. Yen kena yo digoleki. Ayo. Den. Piye arek iku, Mang? Kok iso moro-moro nyombari gak trimo kaya ngene iku? Lah, ya apa arek iku saiki? Lah gak ngono kok lho heran kok moro-moro ero teko pundi lurune arek iku. Tapi sing luwih dadi abote pikirku. Napa, Den? Apa sing dadi kandhane lawa ijo wis tak turuti. Nggih. Ning keadaane bojoku kurung ketemu, dereng panggih. Mbok rondo malah jari tumekaning pati. Lah mula niki ya napa? Lawa ijo niku ketingal dikit tiyang niku pembokong niku. Napa pembohong? Kang Mas Loh. Dimas. Kowe menyang endi, Di? Aku goleki kowe. Jajaran goleki karo aku. Dimas Candra Kirana. Kepiye? Mas, aku kepengin takok karo kowe. Kowe apa sing gawe mbok kaya ngono iki? Sik. Kowe kok mangerteni yen aku duweni tumindak kaya ngono iku? Aku ngerti dhewe. Kowe nglakoni kaya ngono iku wau ana sing ngongkon apa karep kowe dhewe? Ngene, Di. Aku iki njaluk tolong nanggone Lawa Ijo dikongkon ndeleh barang nyawur-nyawurne sak jerone omahe Mbok Rondo. Jarene iku anane aku ben iso ketemu karo Candra Kirana ya kudu kaya ngono kuwi. Jangan kok mentolo, Kang Mas. Aku ora mangerteni, Di. Bot-abote aku kepengin goleki kowe. Dadi iki kabeh kelakuane Lawa Ijo. Wah, aku dicapung alus Jala Sutra, Di. Wah, Kang Mas. Aku gak nrimakno, Kang. Lawa Ijo nek iso tumekaning pati dina iki, Kang. Ayo, Di. Lawa Ijo. Lawa Ijo. Bangsat keparat, anggonmu jabung alus Jala Sutra bareng aku. Ayo, najan pendekar pompongan maju ana papan panggonan kene. Bangsat keparat pati. Nganti kowe sesumbar ana ing ngarepe Lawa Ijo. Apa ora ngerteni ya kowe bakal tumekaning pati dina iki. Ayo. Lek nyoto-nyoto kowe duwe kekarepan kaya ngono dibuktekno ana papan panggonan kene sapa sing gemblundung silahe ana ing Bantol. Mapan kebeneran sekabehing manunggal nyawiji anak turune Ami Luhur. Mula yen iso bakal tak gawe pati kabeh ning papan kene. Buktekno kasunyatan. Kertopati bakal tumekane pati kuwi. Dadi kowe iki Joko Bodo. Bener, Kang Mas. Joko Bodo ya Wira Utama ya Joko Bodo. Sepurane sing akeh garwaku Candra Kirana. Sepurane sing akeh yen aku tau nundung kowe ana ing kraton Jenggala Manik. Ora dadi boyo pangopo, Kang. Mula lakon iki kena diarani kowe nyelamur laku sampai dadi keong emas, kena diarani Putri Keong Emas. Pakatan kala wau derek-derek kula sedaya. Pasukatan saking kita arupi Senilundung Budi Wijaya kami jil saking Jombang. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.